Allahumma akhrijna min dhulumatil waham wa akrimna bi nuril faham, aftah alaina bi ma'rifatil ilm, wa sahil akhlaqana bil hilm, wa ja'alna mimma yastami'una al-qawla yattabi'una ahsanah, walhamdulillahirabbil alamin. Kemarin kita telah membahas tentang apa namanya, kalau kepingin untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala ada namanya zahir dan batin. Ada namanya zahir dan batin. Zahir dan batin ini tidak bisa ditinggalkan zahirnya, tidak bisa diomong apa jenenge dilakukan batinnya saja, tapi harus sama-sama. Bahkan para ulama ada yang mengatakan ada syariah, ada hakikoh, ada thariqah. Syariah niku perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Thariqah itu cara kita mengerjakannya, sedangkan hakikoh itu hasil dari syariat kita, kelakuan-kelakuan kita. Jadi nggak mungkin dipisahkan. Hakikat nyerutok nggak bisa. Jadi syariah itu penak-penakane ngomong undang-undangi. Nek kapan thariqah niku jalannya untuk napa? Melakukan undang-undang tersebut. Kalau kita di Indonesia pakai mazhab Syafi'i, terus apa namanya? Tauhidnya pakai Asy'ari, kalau di India pakai Hanafi, nanti tauhidnya pakai Maturidi dan seterusnya. Cuman mazhab tauhid ada dua. Mazhab tauhid ada dua, Maturidi dan Asy'ari. Kalau mazhab fikih yang mudawwan itu ada 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Kalau yang bukan mudawwan ada Dhahiri, ada Sufyan Ats-Tsauri dan lain-lainnya. Nah, sedangkan mazhab Sufi itu Junaid al-Baghdadi, Syekh Ghazali, Imam Ghazali, terus Abu Yazid al-Bustami, Abu Qadir Jailani dan lain-lain. Itu mazhab yang Sufi. Nah, niki jenenge thariqah, dalane, dalan fikih kali dalan napa tasawuf. Nah, sedangkan syariah hanya undang-undang saja. Nah, dari semuanya itu ketika kita melakukan, maka muncullah namanya bunganya. Namanya bunganya. Dan niku bunga niku jenenge hakikat. Nek kapan napa mboten wonten wite, mboten mungkin ana bungae. Nah, syariah thariqah niku wite karo oyote, mungkin baru muncul namanya hakikat, yaitu bunganya. Nah, tanpa itu tidak bisa. Nah, semuanya itu terusnya niki wonten jenenge awale dan akhire. Ya, ada awalnya dan akhirnya. Wong niku mboten saged wusul atau nyampe kepada akhirnya ketika awalnya tidak kuat. Awalnya tidak kuat. Jadi orang itu tidak akan mendapatkan hakikat kalau syariatnya atau thariqahnya tidak kuat. Thariqahnya kuat, apa namanya ini? Syariatnya rodok setengah apal, nah, maka dia akan mendapatkan hakikat. Tanpa itu tidak bisa. Wong ora tahu sholat kok njaluk rasa enake sholat, kan tidak mungkin. Nah, mboten tahu mangan sate kok jarine satene rasane enak, iku jenenge halu. Nah, ya, jenenge halu. Jadi napa? Tidak mungkin kita mencapai puncak kalau yang bawah ini tidak kuat. Dan kita tidak bisa mendapatkan batin kecuali kalau kita melakukan yang dohir-dohir. Gampangane napa jenenge niku? Napa nggih? Wong niku kepingin ketemu Rasulullah. Iki contoh. Wong niku ketemu Rasulullah, tapi dhek mboten tahu sholawat dohirnya. Enggak ngelakoni sunah-sunah Rasulullah dohirnya. Enggak mungkin batine ketemu Rasulullah. Kan nek terus niku nek kepingin ketemu Rasulullah kan ada 4 yang kita pernah bahas dulu. Niku ada 4. Pertama, sering-sering maca sholawat. Kedua, ngelakoni sunah-sunah Rasulullah SAW.
Ketiga, cinta kepada dzurriyyahnya Rasulullah SAW. Keempat, cinta kepada umatnya Nabi Muhammad SAW. Nah, cinta kepada umat Nabi ini mboten berarti kok terus ngekei duit, enggak. Tapi cinta kepada Nabi ini nyelametno mereka, nyelametno kita semua, cik ini mboten mlebu ten kene neraka. Ngajak keapian. Nek enten wong napa jenenge niku mboten ngajak keapian, gak pati nglakoni sunah kok ngipi ketemu Nabi. Ini ku Nabi palsu. Nabi halu niku jenenge ya. Jadi harus ada 4 ini. Niku pakeme. Pakeme wonten 4. Nek mboten mboten mungkin. Nah. Napa? Niki teruse wa ana musyirun alaika bi bidayatil hidayah. Nah niki napa? Ngajekno niki cekne awake dhewe niku iso napa jenenge niku eksperimen tentang hati kita. Eksperimen tentang hati kita, terus menilai hati kita. Ya nanti nek bab-bab mriku pun betul mana nggih. Niki awal-awal. Jadi hati kita ini kita napa? Kita uji. Bagaimana hati ini menggoe ten pundi? Ya, menggoe ten pundi? Kira-kira menggoe ten gene apik napa ten gene elek? Ya. Apa jenenge itu? Allah Subhanahu wa taala apabila menginginkan hambanya menjadi baik, maka DE digai tenggene baik. Lah, kula senengane elek, lebokno baik cik tadi baik. Bukan berarti nek senengane elek niku terus dipasti menjadi apa elek mboten, tapi ini adalah ujian. Supaya apa? Kita bisa tahu ini elek balik nang gone apik. Jadi enggak napa mboten putus asa. Jadi mayuridillahu bi khairan falifaqihu fitin. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi baik, maka dia difahamkan oleh agama. Dia dicondongkan kepada napa jenenge niku penggawean apik. Lah nek wong niku dicondongno tok, gak ada usahanya, nggih mboten mungkin. Berarti ini kan enggak ada napa nggih? Mosok wonten hadiah upah yang tak ada kerjanya. Nah, ini padha karo nyangoni wong turu. Padha karo nyangoni wong turu. Nanti pasti ada kerjanya. Jadi ketika nyondong elek dibalik nang apik maneh. Nyondong elek dibalik nang apik maneh. Ya niki namanya ya wa yufaqihu fiddin. Mboten kok terus enak, lakone apik terus. Napa jenenge niku enteng lakone terus. Nah niku mungkin awalnya ya enteng. Nah, mantun niku terus munggah titik mulai apa? Munggah titik mulai apa? Nah niku diapikno, dientengno maneh. Diring-ling malih napa jenenge barang siapa dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan, maka dia difahamkan oleh agama, dipenakno nglakoni agama. Lha aku kok angel. Waduh, gak oleh iki. Aku kudu ngentengno nang gone, nyondongno nafsuku nang gone agama. Ngoten. Lah, nek kapan? Napa jenenge niku? Setelah itu maka kita kan perlu namanya napa? Carane. Ya, setelah aku kudu ndadekno atiku ku nang ngene keapian. Nah, mosok mek ngono tok terus gak ono carane apik iku piye, carane ngramut atiku piye, kan ndak mungkin. Ya pasti ada namanya napa jenenge carane ngramut ati. Lah niki perlu namanya ngaji. Ya. Perlu namanya ngaji. Ngaji 1, 2, 3, 4. Nah, biasanya terus ngerasa pinter. Nah, biasanya terus ngerasa pinter. Lah niki, nah, ketika ngerasa pinter berarti lu. Lah kok ngene ngajiku? Apa ngaji ini sing salah? Apa aku sing salah? Nah, berarti saya yang salah. Nggak boleh mangan pinter dan lain-lain. Nah, ketika begini, napa jenenge niku? Merasa pinter, maka kita harus ingat napa jenenge ngendikane Allah. Barang siapa yang diberi hadis, barang siapa yang diberikan ilmu tapi hidayahnya tidak tambah, maka dia akan dijauhkan oleh Allah. Mumpung durung ado cik titik balik mana. Nah, mumpung durung ado balik mana. Lah satu piye? Mas ado cik ono kesempatan untuk balik. Masalahnya durung mati. Jadi bukan berarti kok terus mantan niku setane muni. Oh niku wis ado. Usah balik.
Nah, kayak sing awale wau, aku jarene ngendikane Allah ngono ae. Mayyidrabi khairon falifaqihu fitin, barang siapa yang dikehendaki baik, maka dia akan menjadi enteng kebaikan. Aku abot ya. Berarti aku kelek. Nah, itu setannya mainnya ngoten. Sama-sama ayatnya, sama-sama hadisnya, tapi beda napa jenenge arahnya. Yang satu arahnya niku menjadi kebaikan, yang satu arahnya membuat putus asa. Sami dengan yang ketika kita sudah mencari ilmu. Kita mencari ilmu kok tambah aku boleh ilmu tambah carane boleh tambah adoh ya. Nah ini tuh, ojo ngene, balekno maneh. Ya, balekno maneh. Karena apa? Karena itu semuanya adalah napa? Gupit tipu dayanya setan. Nah, terkadang napa jenenge golek ngilmu tapi kepingine cekne luweh apik timbangane kanca-kancane. Maksudnya mboten luweh apik niku anu nggih napa jenenge? Ya napa nggih? Dibilang lah, ya, dibilang baik daripada temannya. Bukan, nggih. Tapi golek ngilmu cekne slamet gitu aja wis. Dimane dawa-dawa nggih. Apa golek ngilmu cek slamet? Apa ngaji cek slamet? Slamet semua wis mati kok. Babang sawat mati aku golek slamet sing liyane. Tidak perlu ya golek anak sing jenenge slamet atau mantu jenenge slamet. Nah, jadi napa jenenge ngaji niate ngoten mboten dawa-dawa. Ya, aku cek iso ndadekno ngene. Enggak usah. Nah, tapi ketika kita mendapatkan ilmu, ya, ketika kita mendapatkan ilmu, dan ini napa jenenge niku ada tuntutan lagi, ya, ada tuntutan lagi bahwasanya kita harus menyampaikan. Berarti menyampaikannya bukan untuk menggurui, tapi ini saya taat gara-gara disuruh menyampaikan. Jadi bukan dari awal aku cekne pinter engko tadi ngulang ngaji. Aku cek pinter tadi ini enggak, tapi kita memperbaiki diri dulu. Bukan dulu ya, memperbaiki diri dan mungkin bersama-sama dengan memperbaiki yang lain. Tapi ketika kita punya ilmu, maka disuruh untuk menyampaikan ke yang lain. Jadi menyampaikannya bukan untuk menggurui, tapi gara-gara taat, gara-gara perintah. Nah, nek menyampaikan gara-gara gurui, nah niki sing nek gak timbung tangane gak ngene moh. Nek wong selaman mesti tangane dungare titik. Nah, utawa didukno. Set. Jadi kalau orang mencium silakan, tapi kita jangan ngetukkan apa jenenge. Ini biasa saja, ya. Dicium silakan, gak dicium silakan. Nanti gak usah kate apa jenenge dawa-dawa. Nah. Napa? Masalahnya napa? Setan niku napa nggih? Setan niku gudone niku jos. Jan gudone niku jos. Bahkan dikatakan napa ten kene surat apa niku? Waqo sama huma inni lakuma laminan nasihin. Niku setan niku nek nggodha wong ambek demi Allah barang. Ambek demi Allah barang. Mboten kok terus anu gak demi Allah aku iki nasihati kok aku eman awakmu. Aku eman awakmu, ojo ngono ojo. Eman. Gayane kayak gitu. Ini niku model biyen, model setan biyen. Saniki jek oso majian. Wis ojo aneh-aneh gitu. Nah, terkadang lagi ketika kita punya ilmu, napa jenenge niku? Kita merasa napa? Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna. Nah, aku ngene iki berbuat baik, kepingin wong liya apik. Anak apik. Nah, padahal kan nek kepingin napa jenenge nek kepengin dhek munggah kan kudune diapikno maneh. Lapo kok ngejak wong dikongkon. Wis gitu tok wis. Lapo ngejak wong taat. Nanti yang paling benak nopo-nopo niku taat. Tenggene min aku yang kemarin kalau kepingin kita itu melakukan apapun ada napa? Ada pahalanya, maka niati taat. Kate mangan, lapo kok mangan? Aku lesu, nek lesu dikongkon mangan, aku mangan. Sapa sing ngongkon? Allah. Lah kok iso ngongkon lesu mangan? Lho. Apa jenenge aku kan gak oleh apa jenenge menyeblongkan diri apa? Mencegurkan diri
dalam kehancuran. Nanti mangan yo tidak emas, tidak ini. Nanti mangane oleh pahala. Lah kok ngopi, lho. Aku kok ngopi. Lah aku nek gak ngopi kok maksiat. Aku tak ngopi ae. Dan lain-lainnya. Lah ngeten iki boleh warung kopi enek anune. Napa jenenge niku ditulisi jeruk tenturene, Ane. Niatono ngopimu gak maksiat. Nah, niku kan akhirnya napa jenenge masih kaya ngoten niku wong-wong ngopi gara-gara ninggalno maksiat. Apa kepengin ninggal maksiat oleh ganjaran. Masih dodol kopi. Double. Ya oleh ganjaran duit, ya oleh ganjaran akhirat. Tapi kata-katanya dirubah sing enak ngoten. Mboten kok terus mboten. Ngopi ae timbangane aneh-aneh. Ayo ngopi ae timbangane aneh-aneh. Ini kan napa oleh luru kulian. Oleh loro. Jampun manten niku terus nek kapan awake dhewe duwe ilmu niku biasa setan niku napa nggih bisiki awake dhewe. Bisiki awake dhewe bisiki ini apik. Nek awake dhewe ilmu didik nggih bisiki ini apik. Ulama iku luwih apik timbangane wong awam. Ulama iku luwih apik timbangane wong gak duwe ilmu. Akhirnya mau nggak mau kan munggah. Aku lo apik timbang wong liya-liya. Ku enak nggih. Kamu pun jelas tenggene Qur'ane waqo sama huma inni laguma laminan nasihin. Gayane Masya Allah. Berarti ketika kita punya ilmu sedikit ngono, ente wis ngaji, berarti ente saiki iku derajate luwih apik timbangane wong iko-iko. Niki sing sara setane niki lho. Setane nggodone iku asik, nggodone karo hadis. Tambah tuwek tambah nggodone karo hadis. Tambah hadis, tambah napa jenenge karo Quran dan lain-lainnya. Nah niki ketika begini ini napa jenenge niku awake dhewe ketika dikono ngoten niku awake dhewe kudu muni napa ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kon niku lapo kok apa jenenge itu ngomongno barang sing durung kok lakoni. Wong ilmu sakmene kok ana. Jadi nglawane sama-sama nas. Nas itu ada dua nggih, nas Quran dengan nas hadis. Nglawane padha-padha. Wong ilmu sakmene ngarani ulama, iku ulama kok di dalan. Mulai sekarang dicepno ulama sekarang itu sudah jarang. Apalagi yang benar-benar ulama ya mungkin wis suwe wis enggak ada itu wis suwe. Jadi cek Kak napa? Sombong atine. Sombong nanti bahaya. Napa? Nek kapan awake dhewe cek terus-terusno maneh. Aku iku duduk dajal. Terus maneh nek kapan cek pancet cek ngrasa apik ae. Kita bilang gitu, saya ini bukan dajjal. Nek dajjal itu ngerasa apik, ngerasa iso sembarang kalir. Padahal dia dikai istidraj. Jangan-jangan kita punya ilmu tadi itu adalah istidraj. Ini ilmunya macam-macam ya, ada yang dhuwur, ada yang ndek. Kan wong enggak mesti. Nah, niku napa? Nek kapan mboten ngoten niku berbahaya. Jadi dajjal kata njaluk golek apik tapi untuk dirinya sendiri. Untuk golongannya dia sendiri. Nah, itu nanti nek kapan awake dhewe muni melok aku wae. Melok aku wae. Lah ini mulai dibuang. Saya ini bukan dajjal. Atau gimana? Aku kepingin aku mantap urene ae. Aku di apa jenenge itu? Aku menjadi baik di sini barangkali orang lain juga menjadi baik. Tapi bukan menjadi kegolongannya. Ya, bukan menjadi kegolongannya. Nah, ini kan diterus-terus bahaya. Sekarang anu sing ngoten niku. Ya. Nek kapan wong Jepang, enten wong 3 4 mikir, iki sing kate digawe kok apa? Ya, sing kate digawe iki apa? Gawe apa wae, produksi apa? Nah, nek wong Inggris ngumpul wong 3 4, piye iki carane ngancurno wong? Piye carane iki ngadu domba wong? Nek wong Islam ketemu wong 3 4, piye? Ngetekno majelis ah. Ketoke apik. Ngetekno
majelis. Ngetokno majelis. Ah, niki berbahaya. Ya, niki berbahaya. Lah piye? Wis anu ae lho, apa jenenge? Bareng-bareng ngobrol-ngobrol perkara apik. Kasar-kali dikai apa jenenge iku label di sini terus enggak usah. Pokoke nganu-anu apik. Jadi kiyaine awake dhewe ya kiyaine wong liya. Enggak ada yang kiai 1 dan 2. Pokoke kiai sing apik ya kiyaine awake dhewe. Anake wong liya ya anake awake dhewe, santrine wong liya ya santrine awake dhewe. Jadi ketika ada orang anaknya siapa yang menjadi jelek, maka kita juga turut berduka. Ini namanya muslim, turut berduka. Ketika ada santri yang berbuat jelek, maka kita juga merasa berduka. Karena ngoten berbahaya. Kalau kita sampeyan mau juga akeh. Ya. Hah? Iya, Mas. Nah, mboten akeh tambah kok lali kabeh. Subhanallah bi, subhanallah